monggo. Podang kuninge. Sinten ingkang kapiji? Mbak Intan. Mbak Intan ya. Ayo Tan. Mbak Intan. Kalian Mbak Deni, Bu Deni. Oh ya Bu Deni. Oh, iki sing diurutke kok sing sepuh. Iya, ya ora apa-apa. Kasepuan iki ceritane. Iki cara ngelmu kasepuan. Saya muda. Intan ki kok pasaryane tok seger kok koyo mongso ngono to. Padahal umure padha 32 to kan. Iya. Turae 32 ki. Niku umure 32, 33 paling. Ora ya. Piro? Kuwi umur jeng umur 17 tahun ono sing tergila-gila karo kuwi lho. Mosok kalih api kacek 5 tahun. Mbiyen sing nyaron ngene-ngene dalan karo. Emang sing nyaron kowe kok pede. Kene Intan karo Mbak Deni. Nah. Bodang kuning nggih, Bu Deni karo Intan. Nggih. Pak. Dak rene. Tadi mriki Bu Deni. Sesuk Kersanipun pila. Jeng Pripun? Bu Deni iki sesuk tanggal 27 biar kagungan kersa. Jenengan oleh undangan ora? Loh. Kagungan kersa apa Bu Deni? Benci bojone. Nyupetke bojone. Kok lis sing wae kok Mas Andega. Wayangan esuk. Kok wayangan. Lancar Lancar-lancaripun Mbak Deni. Bella amin. Mangga. Nek jenengan ajeng silaturah kuwi tidak. Lah mboten diparingi ajare full kuota. Ya ora usah nganggo undangan nek kepengin nyupeketake Lanci. pas duluan ya tindak rono. Lanci. Ora nyumbang ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Teko Madang. Boleh. Rasah ndak entek-enteki. Oh, ndak bedudung. Monggo Deni. bawa lumin, enggak, derek. Langsung napa? Bawa. Bawono. Kok sampe Langsungan terus pingine. Dibawani ya. Aku karo ke bojoku langsung ra pemanasan kecethit. Pemanasan sih. Pemanasan sih. Bojomu ki ya wong. Wit ringin. Sekarang ya penak langsung. Ya ora no pemanasan sih. Iya Bu Deni, dhisik. Nadyan wujud temong beksi. Meskipun hanya seekor burung. Lah, ben anak-anak generasi muda kuwi ngomong apa tok ora mudeng lah biar tahu meskipun hanya seekor burung. Bahasa Indonesia. Nggih, generasi muda ki mengenal wayang dulu. Cara Mbak Deni ki manuk apa le? Iki manuk kacer. Kacer. Heeh. Nek kaya Intan Kuwi lovebird. lovebird. Heeh. Kaya aku Nek kaya kenari. kenari. Cilik terus suarane ganteng. Heeh. Nek kaya aku ki carane manuk apa ya? Apa ki cendrawasih. Tapi Kan kan warna-warni manuk indah. gembek. Bulunya itu indah. Minimal burung merak. Kuwi nek cara manuke ya. Nggih. Nek cara pitike bulbi. Bulbi. nek cara, Lanang ora wedok ora. cara manuk iki manuk goak iki lho. Gua ku simbol kematian lho, Bri. Oh, alah. Maksud apa? Ayo gelutnya kowe lanang iki, lanang yo. Pelekke karo bakso aku bintang tamune sepelekke. Lah sing ngarani ngomong tamu ya sapa? Sing ngomong wis sinoman ya sapa? Nek kek buta nek ning tek ten daerah kula niku jenenge Ancel Galeng. Apa jenenge? Ancel Galeng. Ancel Galeng. Nggih niku dadi teng galengan niku itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Oh, berarti mong bagian ngendok tok karo bobok. Mencret. Monggo Bu Deni. Derbobok. Cara pitike bulbi. Kowe karo sing nyaron ketok kok kaya jodoh. Kowe nek ra dandan ngono kuwi wajahmu ya persis lo sing nyaron lho. Pak Wisnu. Ora nyerah-nyerah aku gak aku. Kula didolimi apa jenengan Apa, kalih nggih? kula didolimi kula. Ditolimi. Tinakal. Aku gak ora nyerah-nyerah. Kula butuh perlindungan. Mah, gak aku. Lah pimpinane ringgit niku rak panjenengan pimpinane wayang niku panjenengan pun sak trep lan mestine kula nyuwun perlindungan kalian panjenengan kok mboten purun niku pripun. Ya nyerah-nyerah aku gak aku ndak tanganmu ngene-ngene. Santai mawon mungkin suwe-suwe jenengan nyaman pun santai mawon. Nyamane piye tak lakonan? Lho, Pak Wisnu nyala-nyala. Ada golek personel mesti.
Oper persneleng ngono. Sing gendang Jaipong ki mau ngono. Ya nyawang nang kok kalau kerja kok Aku wis muni to mau to. Pendang Jaipong ki paling hasrat iki karo Lah baji. angger nyawang kula melek idu, nyawang aku melek idu. Kuwi kan nggo ngidoni kowe ora sida. Bosok. Ayo Mbak Deni. Intan, ayo. Terus iki. Halus manis nang halus manis menyenangkan. Halus manis menyenangkan. Jadi wong merak ati ki nyenengke. Jane dia tidak terlalu cantik, jane kulitnya tidak putih, tapi kok ramah yo. Jane dia itu tidak terlalu, dia itu tidak bodinya yo ora aduhai. Ning kok grapyak yo, kok sabar yo. Lah jadi karena menikah itu kan ibadah terpanjang. Nek sekedar orang cantik 5 tahun 10 tahun kecantikannya akan luntur, tapi nek kesabarane, kebaikane, gematine niku sing marake awet. Karena menikah itu bukan urusan setahun 2 tahun, tapi seumur hidup. Upama wong omah-omah milih kowe iki ya tepat Ya kali. trep. Wong lanang milih kowe tepat Wis kali. trep wis ra balekke. Wayah udan iso benake gendeng, iso menek wit kambil, gawe jogangan, dileboni dhewe. Intine saling melengkapi ngono lho. Ayo Bu Deni. Ya karang ngene, sik tak omong sing jeneng katresnan bebojoan ki kudu sing tulus. Tulus. Lahir batin. Dadi wong bebojoan kok aja ming ayune rupa. Nggih. Aja ming gantenge rupa. Nggih. Ning tulus lahir batin. Lah. Engko nek ora tulus saka gantenge rupa, engko nek elek diguwal. Lah. Nah. Mergo saka ayune rupa engko nek wis rayu diguwal. Lah. Lah iki lho. Saiki aku cantik sok di anak loro awakku bombrot lagi lemu, bokokku dadi paribasan kok ban Vespa terus do gila. Angel lho saiki golek wong wedok kaya kowe ngono Lah, kuwi. apa? Sing wajahe iso muntir ngono kuwi. Apa wis kabeh. Ayo nduk Intan apa Bu Deni, aku udah Deni. semakin Ana dibully. Mbak ana Mimin. kok muntir iki yo kepiye lho. Kak Mimin, Dadi oleh banget dadi rupane. Pripun Mbak Intan? kula diwarai Pripun? sing niki. Nun? Sakniki kula diwarai. Deni. Dono, dono. Bawane niki. Iki lho, kon pas Bawane niki diwarai kula. Tapi bener-bener lho, dicanjalke tenan lho. Aja mlebu kuping tengen metu kok ya Ya, boleh Soalnya ini ngendalke. mahal, ilmu itu mahal. Ini ilmu kita tidak nek wong ratine longgar, ilmu kira tak kayak wong sembarang. Tak golek hanger sik berarti. Rodok jeru ya suarane. Ini soalnya kan percintaan Kak, dadi ana kudu ana. Oke, baik. Ayo Pak De. apa ngapa? Sudah lama aku mencari-cari lho, Jas. Wong ayu ki nek nyuwara iso kaing ngono. Ha kirek kae. Hana. Kalau menjing kuwi Ketok. diatur kok. Ketok. Ayo Bu, Intan apa Bu Deni? Intan. Wasengganku. Wis sawenggan kungga. Lelono. Mbah Imin ki jan. Dan ngrungokke suarane Mbak Imin terus ngrungokke suarane Intan. Terus jeglek ngono. Ini lho Intan sing jane kamu udah cantik tapi kayak iki lho jangan lho. Alise bak semut beriring. Janggute bak lebah menggantung. Bangkeane nawon kemit. Dadi sini kebun binatang kok. Kewan tok berarti. Kok luwak. Sikile luwak. Ayo. Anu, sing nyaron Bang, kowe ki nganggo kaos kaki to, Mbak? Pancen sikilku kelirenge ning kaos kaki. Nyepelekke one tekan kowe nganggo kaos kaki to, Mbak? Sikile ngluwak bathuke ngancil. Ayo. Kok Lah sing ngendangi takok sikile Mbak Mimin ki kok batikan ngono. Kuwi tilas koreng kok batikan. anu Aku ki jane nganu, arep muni jane ora kepenak. Sikilmu kok kaya gudigen ngono ya. iki kearifan lokal wisdom lho Mas. Dadi pancen kulite tak gawe lurik ngono.
Mas. Kok gudeg. Gudeg ning nganggo at. Ayo Bintan. Wis sawenggan kula golek isi podang jenah Bu Deni monggo. Jeng. Tulung gugano sing. Ambungan lek. Ayah. Bangun. Bangun. Mau dibangunin? Mau dibangunin. Ayah. Dibetot, Bang. Kok dibetot? Mbok dora mesum-mesum cah. Arep rujutku kaya ngene tekon ora bosok banget kok. Aku go ning lambe tok ya, Kak. Tenan. Aku nek ngomong jorok, ngomong kasar ae, nek nindakke mah ora. Lah padha-padha le dosa mesake malaikat le nyati tak dosane samar-samar atak itu dosa wong ora nindakke nek ra itu tak hitung dosa kok omongane trocoh ngono kan mesake malaikat. Wah hebat. Jenenge we bandeng. Ayo Bu Deni. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo
Pun. Sampun Mbak Deni, Sampun Mbak pun Intan. pinangkani. Nggih. Pinarak langgah wong ayu. Aku dhisik ya bodiku kaya Intan ngono iki dhisik jaman jeneng kabeh kan ya faktor usia ya pengaruh. Saiki remuk ngono lek. Lah ya jenenge kulo nek disampirke ning truk kok ya. Wong edan. Kok ditabrak molen kuwi to tukang ya. Sinden kok ngaduk labur. Lho semua Ini ya itu apa-apa. kabeh itu ora nganggo proses. Tabrak traktor. Traktor duak-duak ngoten ya kok ya. Wong urip ki nganggo proses. Proses. Ora langsung instan ya, Jas. Hidup itu proses. Kristalisasi keringat. Padha yoga ku ya proses. Jek apa? Rusak dereng. Saurunge do iso nabuh ku ya latihan sih. Latihan nyantrik mentrik rumiyin. Nyantrik sih. Baden. Nabuh jadilan sih. Sinden iki ya ngene jadilan sih. Tapi dan wayangnya. Nah, ora sandok pinter saiki le, kemlinti. Agak anu iso nyaron slendro tok apa pilok tok engko diganti Rama bingung oleh sar nggodani sinden barang. Wis wani WA. Masa tekan iki, Mbak, ya aku duwe Twitter, ya ora duwe Twitter, aku duwe Twitter. Nek kono malah Twitter ra duwe, nek aplikasi Babak Bundas duwe. Apa? Plicet. Sing 100 meter ngono ki to, Bri. Lerek sinden meleh nggih. Nggih. Yo, Sik tak wacane, Mbak. Oh, monggo. Nggih. Iki lumantar WA. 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 Iki mau saka ndi? Saka Kebumen. Injing ngertakaken lakon menapa, Mbak Lim? Wis dipinangkane mau. Nggih, podang kuning sampun nggih. Anggoning sampun. Laju. Iki saking gua iki saka Palembang. Palembang aku alus ya iso ya, Bri. Palembang kan saken lakon menapa menika, Mbak Lim? Grajagan Banyuwangi. Kerajaan Banyuwangi. Rada nglerek mengetan nggih menika pamunutipun. Sinten ingkang kapiji? Warang golek Kakak Pici kang pundi menika kerajaan Banyuwangi. Mbak Dian Mbak Dian. sama Mbak Dian tanpa Mbak cuk. Iya. Afifah. Mbak Dian sama Afifah. Ya Mbak Dian sama Mbak Afifah. Ya tepuk tangan Afifah. Ya Iki nduk. ngopo to masa kok le? Angger le ngadeg Afifah kok do excited banget. Aku ya gumune. Gerak sing madhek Afifah iki do witoke do semangat lho. Ora apa-apa nduk majuan nduk kowe maju kowe nggo pancingan kok sing eksekusi aku nduk ora apa-apa nduk. Sing nggo pancingan kowe lha engko rambune dipateni ku sing nyang aku saya. Ambune beda. Apa ya wong kok digondoi Mas. Lah kowe mambu solam. Dek Afifah saking Semik. Karangmojo. Karangmojo. Iya. Karangmojo ki ke Panewon. Kecamatan nggih. Kapanewon Karangmojo. Desane ngendi? Wiladeg, Pak. Wiladeg aku tau ning lapangan Wiladeg kae lho. Napa nggih? Wis tau nah. Bal-balan napa? Kok bal-balan. Lah ket lapangan lho, Pak. Futsal. Tukang parkir. Apapun pekerjaannya seperti orang ngurusi wong liya ayo ora apa-apa to. Betul. Sepenting halal orang ngurusi wong liya ora masalah. Berko wong seneng ra seneng rasa ngopeni suarane gurem ceceker. Pusing nanti kita ngopeni suara-suara. Kita tidak bisa menyenangkan semua orang, tapi kita bisa membahagiakan banyak orang. Lho ngene kuwi ilmune. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Bawa menika. Bawa yang Dik Dian. Oke, bawa riyen. Kersane radio. Pripun niku? Suarane nyiruk. Artinya apa kuwi, Jeng? Artinya apa? Membiat mayung paman. Mubeng-mubeng goleki paman. Paman lumak napa piye? Paman dumpang. Jenenge bahasa Banyuwangi lak ya kula capet-capet. Agek tekan Bojonegoro wis kukut aku tekan Banyuwangi. Banyu apisan.
gending belam piangan. Ayo Viva ganti. Iya ya. Dibatin mobil. Ayo nak. Terus Noswan Toro. Toro Ganti dia. Pianyu. Nek Banyuwangi rada nyelmer piye? Ayo nak. Ini nilik aja. Ini lili kuwi dipenake sik. Aja tak dolanan to, Mbak. pianyu wangi. Sing nyalon. Sing nyalon ki saru. Saru pripun? Mau takon ini liya apa takono karo. Power iki lho, power iki lho. Gunung Wetan segara Yo Apipa. lor lan kidul Rada di celemerke sithik. alas angker. Lor kidul alas sing angker. Ning kene nek bar. Alas angker kok bajang. Loh, dupa itu gimana sih maknai lho? Dupa iki kan pewangi to, Kak. Lah nek kowe pikirane dupa iki bersekutu dengan setan iki kleru. Ayo, pas ning Mekah kono ki yo dupa yo ana, Kak. Ning jenenge beda wilayah jenenge ana sing ngarani apa beda. Benyan Arab ono. Nah, ngono kuwi. Lah wong biyen Nabi Muhammad Rasulullah ki senengane wangi-wangi. Wangi-wangian. Dadi aja kleru penompo, aja Ning kleru. hotel kono malah ana dupa. Wong penginapan cerak. Nggih to, cerak Mekah kuwi yo ana dupane. Apa nek ning kono jenenge apa, Lek? Bukur. Buku. Pokoknya wangi-wangi ning hotel ki malah wangi-wangi ora kudu minyak. Wangi ngono kuwi. Kok minyak to lho kuwi to, jaman aku ning kono kuwi. Ning kene yo. Apa jenenge bukur? Nggih. Bukur. Nek nggonmu dubur. Oh alah. Niku pripun nggih niku gaman kula ya, Mang. Ayo. Ya, Senjata. Kang kaliwian liwian Ndak dia. Belambiangan belam
Taman Sari Nuswan Tahara Tok.
jagan Banyuwangen wis datulke ya karang Dek April le ngajari April wis Mas, le ngajari nggih kula. Alah. Dadi Bapak Sukimin. Ilmu kula pun kula sokke glogok ten mriku kabeh. Dadok gare apa sih? Cara Banyuwangen ana. Lah nggih. Cara Jawa Barat ana. Wonten, nggih. Nah, cara Ngayujan akeh banget. Mingaring apa jenenge sing ngersake iki arep ngersake lagu-lagu apa. Dadi kudu iso minangkani. Nggih. Tasih kalih Widyawati ka dereng jumeneng menika. Sing pundi? Wonten Mbak Siti kalian Nduk Anis. Ayo Siti karo Anis. Anis. Ayo, rasa wedi-wedi. Santai aja. Santai aja. Diampingi Budhe. Telekenan. Anu mengke kula nyun Pak Wakijan kali Pak Heri nyepake Karang Taruna 2. Nggo apa? Nggo apa? Kadane aku tekan Klaten lah mungkin nek tekan lah engko nek tekan Paribasan ngendi Bulak terus kula direnggut kali wong. Sing ngerti ya sapa? Nek apa masku sing ilang ngene iso golek nek kehormatan menika lho ra ya. Hormatan kok dikerawuki. Ayo Jaiponge siap ya. Nanti kau duwe kehormat. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. saya panggilkan becak kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk ke sini sambil mengangkat kaki melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Sekarang biyen tukang becak ya lagune ya becak. Ora Kulino tau dono- becak kok ya Kulino wiadane dono Pak iki. Gojek lho ya kuwi becak kuwi ya kearifan lokal. Nek becak iki rene nanti to becak iki. Becak niku anu. Nek cara menungso ngoten rime teng cengel. Kalau cengkel piye? Lah ndase rak nggen penumpang ika. Penumpang. Bane mburi bokong. Sedele nika bokonge. Lah niku tenggen cengel ngoten ditarik ngoten. Cengel ki kene. Lah iya, Aku ora rimen ning kene. Siti. Orang ngono maksudnya bapakku mbiyen tukang becak. Oh, iya. Dadi aku apal nek rime ki mesti ning isor. ya sesuk tak rime bapakmu. Herer. J, tasih kadang kakungon Mbak Siti, Nduk Ani sing kang lenggah misani. Lho matur sembahnu ning kamirsani tesih kathah lho ngantos saya keten matur Matur sembahnu nuwun, nggih matur nuwun. Bapak Ibu sedaya kemawon. Bapak-bapak, Mbak Mimin kali Mbak Apri cantik sinten, Pak? Apri. Sepisan engkas. Mbak Mimin kali Mbak Apri cantik sinten? Ruwakno. Nek sing arane cantik Apri berarti mandang Apri dengan mata telanjang. Ngotok kok wuduh. Nek sing cantik Mimin berarti nganggo mata batin. Nek sing ngawang ayu berarti mripate trakum. Ya ora trakum lho. Oh, Mimin Nek- kae nyenengke ya iso dadi madrasah kanggo putra. Nek le nyawang nganggo mata batin apa makhluk halus. Ora mesti iki ditelaah tenanan lho. Tak kira nek makhluk halus nek nyawang nganggo mata Nek sing batin. delok aku nganggo mata wudun. Mata wuduh. Niki ngaturke napa? Imbang ana katresnan aku. Imbang ana katresnan. Jumbo larase pelak. Elok. Ya bawa. Bawa tinta. Nek lali njaluk warah mbahmu kakungi lho. Lek nganggo hidepe ket bar maghrib lho kok diarani Mbah Kakung. Cantik ya, Mas. Kelingan Imbang dong. ana katresnan. Apa ben dibuka busuk? Busukmu. Busukimin. Bu Kiki. Busuk batang ya. Lho tak celuk buwak ya mesok kleru. Suara wedak no. Saben dina Ayo beri kowe. Angan. Kok ngomong nyomo Pri? Oh, nek ale umuk murah umum apa paling ngajari Sukimin. Ketutup pasoryan kok. Ya nak. Ayo. Ya. Pokok ngarep bae. Angan, angan marang
Ayo Bu, siapa jenenge Nduk? Siti. Lampun Ayo Sip. Terus Siti sengketa. Kok ten kuwi lemah sengketa iki. masa kuwi Siti bermasalah ngono apa piye? meta-meta. Lah kowe kan mau gawe masalah kok teko kok mau. Hatiku tak bisa lali. Lulus. Monggo wong ayu. Ya, sapa sike?
manis karo Nduk Dik Siti. Dian, Dik Siti. Aku kok kleru ae. Lah kan Mbak Yuko Dian kok. Nggih, Wis iso menangani pamurutan. Nang kono ono pamurutan apa rajeng? Pripun? Sampun idem menika. Mboten wonten. Nggih. Nggih, mengke jenengan kontrak tangan goro-goro apa ora? Mboten, mau limbuanke mawon kok iya. Kuwi temen liban. Lah, sesuk bacane caca nek ngersake pripun nek kula kecapekan. Bali sore bayare oke. Ampun ngendi kok ngoten lho yen mriko kok iya. Lah napa didem? Boten. Nggih. Minggu yen kok jeng boten. Nggih, kersanipun setunggal lagu malih napa lajeng? Napa lagune? Derek. Apa ya? Oke, siap. Lagunya apa, Lek? Siap. Lali janji. Lali janji. Oke, oke, siap. Pisan sing pelek. Lali janjine napa ninggal katresan? Oh, tukang sarane nembe ngetap. Wah, wis wong loro ya setel ngono. Oh, wis diampet biasa. Aku lho tak jidet tak semangat kok. Perjuangan lho. Kayak tukang salon iki bayangke jenengan jamet. Lah nggih iro anu kok wong loro ya setel terus di kamar mandi. Kaya ora kangsen. Mbok digecek sik tole iki kok. Gunaku nek pas wayangan iki tak tinggal ngomah ben ra rewel lho, Mbak. Dekku tak tinggal di nganu kayak ndo lawange gantung ngono. Malah medeni. Dekku tak tinggal ngomah mah diawer-awer kucing. Ndarani gereh. Ya, enak. Ninggal katresan. Ya. Gur nyawang dedeke tergopoh-gopoh klitah-klitih. Mbok yo men ya. Di barang kok aturan. Napa kudune koyo ngejak kono?
Ayo, Lek. Aja lali pawe. Masuk. Sese penak ya, Nak. Sing kendang jae perkara wis templek. Templek apane? Templeke maksudnya plek-plek. Sakit. Telek kok wong edan. Kok bali wae piye? Ayo derek Pak D. Gelem ragati wae piye? Santai ae aku Mas booking Oyo, Mas. Wis. Horor. Nangis sakjroning atiku. Hati Sugito. Besro. Prima. Mula tuwa ya tuwane kudu semangat. Boyok lho, Pri. Jenenge Kak, aku wis ra garap sari lho, menjelang menopause kaya aku. Garap sari apa to? Bulanane lho. Lah bulananmu pindah kuping. Carane motor ki oli-oline saya ganti oli lho. Jijiki. Lah di April ngeten iki lho Pak Wisnu, ngaten-ngaten iku ra ya kono 30, kene 50 ya beda. Salahe suwek. Kok suwek tuwek. Suwek. Sing suwe apane? Mboten enten ayo. Ayo. Piye Pak? Ayo. Tak suwun marang sliramu. cangkem ya mboten. Sogok-sogok terus babon nangrem bareng. Jan April iki. Ya monggo ya seru tenang karo ya lanang. Koyahe kaya ngoten ya energine. Nek aku adat ketipuran kalau Rama karo Ibu ra pareng ngono kuwi kok. Padune ra godak. Kok jompo. Dron beteng adat ketimuran dienggo nduk. Nggih Rama. Sopan santun nggah ungguh iki digunakake. Apa duwe sopan mbak kae? Nggih Kanjeng Rama. Duwe santun mbak? Lah kok santun nggih. Iki rak terah keraton Keraton lho. Oh, darah biru. Terah keraton. Lah, Keratone iblis. Bersekutu dengan setan. Yo. Ayo. Aja. Sing penak lho, Mas. Wingi kan apa penak. Ki penak lho janji lho. Ayo, Jan. Oh, lali bawalen. Saka, keri. Saka, keri. Saka, keri. Saka, Garo kari. Saka. Ayo.
Awas. Ganas. Oh. Wis gobios. Cara wong macul wis itu 3 patok. Lah jenenge totalitas tanpa batas kok ya. Iya. Ya Allah. Pokoknya dongake Pak Wakijo sehat. Pak Wisnu Hadisukito sehat. Amin. Putra wayah Canun Pak Wakijo sehat sedaya. Ingkang kepareng rawuh mirsani dalem niku diparingan sehat walafiat. Amin, amin, amin. Hasil maksud. Amin. Bejo donya, bejo akhirat. Dijauhkan dari keburukan, didekatkan dengan kebahagiaan. Kanca-kanca yoga sinden pinaringan sehat laris. Amin. Sing nyaron muga-muga anyang-anyangen. Sajake kok dendam sing nyaron. Lah wong wayah anu kok mah ngotor. Lah iya. Ngono kudu nahan. Lah wong nek dimpet marake dadi penyakit mbok yo ben. Mbok yo engko nek hamba wis turun lagi. Ya, padune pengen ngeterke kok dadakle. Arep ngetap kowe. Nggih. Namung semanten mbok bilangan kula ndherekaken panjenengan, Pak. Pak Nggih. Wisnu. Kemayu tenan. Katuran pinarak wonten rompok kula wonten ing Laladan Klaten Bersena. Nggih, benjang sing medal nggih. Nggih. Mbas. Nah, Bapak Kijo sampun pirsa gubuk kula, Mas sampun. Kersanipun ingkang sederekan kalian Pak Wisnu rumaket. Kula kalih Mbak Mimin badhe nyaket kalih Pak Wisnu sekedhap. Ora iki aja cerak-cerak banget lho. Lha napa-napa seduluran gumantung niate to ya, Jos. Ya biasa wae lho ora kena tangane ora kena mayang-mayang. Boten tangane mugi-mugi sehat Pak Wisnu. Aku kuwi wedi wah wis. Gene nek ro aku mapan. Ora ya aku ngadoh kok mapan. Gemang aku rasa. Ora. Kula nek kono gelem Klaten ados sedina ping 3 kula ya cantik lho. Ora wis wegah. Lah niki ados kula ge 3 dina pisan kleru. Moh. Kudune sedina 3 kali kok 3 kali sehari. Ora gagah malih aku Pak. Dia wis ngono. Pak Wisnu ke ora nyun sewu ora tau ngaji ya. Lah piye ngapa? Nek sing kakung pasif, sunahe sing wedok aktif. Nek sing lanang ora ngersake sing wedok sunahe menawarkan. Lah kowe ora wedok kok ya. Mas, ngersake mboten. lho ora wedok malah semuhrem lho Pak. Tapi soalnya kesel kaya ngopo, saya kaya ngopo nek garwane ngersake wong wedok wajib ngladeni. Nek wong wedok ora gelem nglayani bojone, malam itu kamu akan dilaknat. Lah nek wedok tenan aku gelem ora wedok ora lanang iki. Lah niki apa? Niki nggih tester riyen mboten napa-napa to. Ana dalan kok di. Lah intine saling melengkapi, komunikasi dalam rumah tangga menika penting. Nek pengen dia anak sing soleh-solehkah ya apa mestine dengan adab yang becik satemah putra-putra penyan turun penyan dados putra kang baik. Amin. Nggih, menika wau sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Gus Sukimin. Dicaosi daharan sing halal men getih sing mengalir ten putra panjenengan menika dadi bocah sing apik, baji bocah sing utama. Mergo nek katutan barang sing haram getih elek, anake merusal nakal kandhanane angel. Ngoten sih. Saking kula lepati piyun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Kowe ki selak ning. Ngono, didongake sik keluargane. Oh iya. Kok perlu dongake lho. Ya meneh. Wes kok kowe kesusah pas selak malih lanang. Selak cengeng mulih kerokan. Nggih. Sehat panjang umur ngono. Mugi-mugi Mbah Wakijo pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa, Amin. tutuk momong putra wayahipun. Amin ya rabbal alamin. Kang putra wayah mugi-mugi tansah bangun miturut Amin. rukun. Amin. Mergane ayeme wong tuwa ki nek anak putu padha rukun. Amin ya rabbal alamin. Pak Wisnu, Salam. mugi-mugi panjang yuswa. Amin, amin, nggih, matur Murah nuwun. rezeki. Amin. Kesehatan dipun jagi Ya, oke. menawi betahaken terambul. Betah terambul saged menghubungi dari Klaten. Botoke apa tambul? Terambul. Oh, terambul. Pak Wisnu. Kalau Dedek kangen pripun? Kulon Progo Klaten ki ya 2 jam lho. Kalau Dedek kangen Wepruk kowe engko. Masa yo gilani itu mas aku ki. Apa ben Pak Wisnu ben tidak lupa sama kita iki ditinggalke Pak Wisnu. Wih bosok. Nggih lepati punyun pangapunten. Mbak Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Mugi lancar ngantos tancep kayon. Pak Wisnu Nggih, saya amin, matur mawon. nuwun. Puji-puji nggih.